An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, mangkola khina ya'wi ila firasyihi. Man utahe sapane wong kala iku ngucap man khina ya'wi nalikane mapan sapa man ila firasyi maring lemeke man. Sapane wong sing mapan turu gelem njuk sepura. Ape turu lho njuk sepura dhisik, sapa ngerti turune langsung rindi ring kuburan diuruki wis gak usah tangi maneh. Alias langsung mati. Wong turu ku setengah mati, diarani urip dirasani gak ngerti, dipisoi gak rumangsa, diarani mati kok ambekane sik ana, dadi setengah mati. Kadhean aja lali nalikane ape turu njuk sepura dhisik lantaran maca Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi salasa marratin telung ambalan. Hufira mongko den sepura dzunubu apa pira-pira dosane man. Wa ing kana senajan ana apa dzunub iku mislazabatil bakhri lir kadya sake untuke segara. Wa ing kana senajan ana apa dosa-dosa ya dzunub ka'adata waraqi sajar saitungane godhonge wit-witan. Wa ing kana senajan ana apa dzunub adata romalin saitungane wedi alijin kang jero. Wa ing kana senajan ana apa dosa ya dzunub adata ayami dunya saitungane dina-dina ning donya ana tak akeh ngumpuli iki akeh kaono. Akeh kaya banyu segara, akeh dosa kaya jumlahe godhong nek donya, akeh dosane kaya hitungane wedi sing jero. Ya nek wedi segara, wedi padang pasir. Ewonan kilo wedi tok kaya gunung. Dosane kaya jumlahe dina ana ing donya. Asal sampeyan ape turu gelem njuk sepura lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullah nyuwun pangapura kula ing Allah alladzi la ilaha illa huwa ora ana pangeran kejaba Allah. Al hayyu kang urip al qayyum kang jumeneng wa atubu lan tobat ingsun ilaihi mara Allah. Ayo aja lali nek ape turu diwaca ping 3 sampai saking nemen nek Kanjeng Nabi nyontokno sampai luar biasa. Wis tah gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Wong khet oleh maca iki dudu Quran. Wis diwaca dereng. Mulai kapan? Kene kober. Jolali lakon-lakon sing enteng-enteng wacanane kaya ngene iki tapi luar biasa manfaatnya jangan dilupakan. Soalnya ngaji iki hanya milai kaya tahlilan enteng-enteng wacanane sing gede-gede manfaatnya diceritakno nggal siji hadise. Rawahu Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun gharibun. Iki kejaba diulangno sampean sampeyan gelem praktekno tapi sing paling penting diteni tugas sampean ulangno ya. Kandakno khususnya ring bapak ibu sampean keluarga sampean nek mulai dikandani mboke aku mau ngaji diulangi Pak Yai ngene mboke. Nek sampean ape itu aja lali ya mboke ya. Maca ping 3 astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Gak peduli dosa sampean pira di sepura sedaya.
kandhani maneh tangga kiwa tengene tugas sampeyan iki bukan kok mek nglakoni kaapian tok kanggo kepentingane awake dhewe, tapi tugas sampeyan ajak wong kabeh supaya nglakoni apik. Sampeyan oleh komisi ganjarane. Iku tugas sampeyan calon-calon pimpinan. Saya baru ditatar no kene saben esuk sore. Fadlula haula wala quwata illa billah. Utawi iki keutamaane maca la haula wala quwata illa billah. Di antara sing enteng wacanane gede ganjarane sampai gak kena dihitung saking akeh maneh. Yaiku la haula wala quwata illa billah. Nek diwaca teko cangkem sampean sing ngetokno biyon-biyon sing luar biasa. Hawa-hawa hidup sing gak iso ilang sampai miliatan tahun. Bisa dadi kekayaan sampean ana ing swarga kono. Hadise diriwayatno an Abi Musa Abdullah ibnu Qais radhiyallahu an qala Abi Musa kunna ana sapa kita kema'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi safarin ing dalam siji ning lelungan, aku pas barengi Kanjeng Nabi waktu lelungan. Lunga jaman Kanjeng Nabi numpak unta. Lunga saiki numpak pesawat. Bapak biyen ana montor lak penak numpak unta glanu gak teko-teko nggone. Pakola moko ngendika sapa Nabi, ya Abdullah bin Qais, Abdullah bin Qais, ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira. Ala kan jeneng atase gedhong min kunuzil jana sapa pira gedhonge swarga. Sampeyan gelem tak sudono. Sarana sing iso dadi ana sampeyan kaya raya ana swarga. Nduk istana-istana sing gedene setengah mati. Gelem tak sudono. Fakultu ngucap ingsun bala nggih ya Rasulullah, sendika dalem Gusti Rasulullah. Kula sampean sanjangi nglampahi napa Kanjeng Nabi? Qala Rasulullah, qala sapa Nabi ya Rasulullah. Kul ngucap sira la haula wala quwata illa billah. Yo saben tahlilan nak maca ngucap sira ing la haula wala quwata illa billah. Jungenteni tahlilan dipimpin, tapi nek iso ijen-ijen sampean maca, wajibno dhewe awak sampean saben dinane ping 100 upamane maca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Sing iso sampe ngetokno swara cek aurane luwih jelas, luwih abot timbangane tasbih diumetno sampai saumetan lumayan ping 100. Duka ini tau gampang ini. Iki kesempatan sama nok pondok gampangnya luar biasa timbangane sekolah gurune gak ono luwih apik lha apa. Ngrasani tangga. Aja ta. Guru gak teko ya wis, sing penting aku tak ndolek ganjaran sing luwih gedhe ganjarane timbang sekolah. Lantaran maca la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La iso ta? Ndane wong sampe iso ngordir kanca sampe kanca timbangane keluyuran nok jaba. Konangan keamanan dadi perkara. Kene tak pimpin ping 100. La haula wala quwata illa billah. Pak Guru teko sik, Pak Guru, gek wiritan. Salahe karek teko kari. Wayahe teko durung teko. Lah gampang ta? Lho kesempatan sama ndolek ganjaran. Wong ngene kono cah pondok besok nek swarga kere ganti popo. Goblok.
rungokno kupinge dijenjet ae anting-antinge iku sing kudunge mempet dijanjet saiki cek krungu sone nganggu ngae gak apa-apa eling jolali lo Ankoes Ibnu Sa'ad radhiyallahu anhu qala nandika Koes qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aduluna ta ora nudono ingsun ka ing sira ala babi ning atase lawang min abwabil jannah sanga pira-pira lawang-lawang swarga. Kanjeng Nabi ngendika marang Qais bin Sa'id, gelem tah kon tak sudono dalane nuju ring swarga lawangi swarga. Nek kon gelem maca iki wah besok kareng ngleboni swargane. Kultu ngajeng ngucap sumbalang nggih Kanjeng Nabi. Kala ngendika Rasulullah la haula wala quwata illa billah. Lho hadis sahih kabeh sing dhisik akhrajal Bukhari wa Muslim. Sing kari rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahihun. Lho kabeh iki dikumpulno ana ing tahlilan. Sebab itu setan-setan berusaha dan berbagai cara untuk ngaramno tahlilan. Wong ngaramno tahlilan bolone setan. Nondi kono pinggir wetan kono. Nek gak bolone setan gak mungkin. Ayo hadise sahih satu persatu tak terangno nggal siji. Ada macam-macam cara borone Nyai Roro Kidul teko Jogja ngono lho. Ono ae. Ki critakno nggal siji sampai saulan lho. Dalile tahlilan nggal sitok. Kepengin mlebu swarga nggawa kunci dhewe tanpa mbukakno. Kanjeng Nabi ngendika sing seneng maca la haula wala quwata illa billah. Dah aja ngenteni dipimpin tahlilan Pak Mudin, maca dhewe nang omahe. Diwajibno dhewe la haula wala quwata illa billah. Lho bejo-bejone wong sama dipondokno ibu sampean malah diulangi kaya mengkene kabeh iki digiring mlebu swarga gak krasa. Kita ini temenan, ojo nganti dilalekno. An Hazim ibnu Harmalah al-Aslami radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Hazim marartu liwat ingsun utawa mlaku ingsun bin Nabi bareng-bareng karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sijining dina aku mlaku bareng karo Kanjeng Nabi jarine Hazim. Faqala Rasulullah limare ingsun ya Hazim, Hazim. Akhir ngake-ngakeno sira min qauli la haula wala quwata illa billah. Fa inna sa'tamna la haula wala quwata billah iku mingkunu zil jannah tasaing gedonge swarga, kekayaan no swarga. Kanjeng Nabi ngendika Hazim sing akeh yo, sing akeh maca la haula wala quwata illa billah. Ya iku lho bacaan sing iso ndadekno sambusuk kaya raya ana ing swarga. Apa maneh ta sing kita doleki omah kita ana swarga, aja nganti ana swarga kere gak ndek apa-apa. Sarana sing iso ndadekno sampean kaya raya ana swarga yaiku tahlilan. Tak sirtano nggal siji dawuhe Kanjeng Nabi. Hadis sahih kabeh lho iki. Gak sahih gak dilebokno rene. Rawahu Ibnu Majah, nyritakno hadis sapa Ibnu Majah. Kita ini temenan, kabeh kudu dadi pimpinan kadean diwajibno kenapa ta nek pondok Sunan Derajat nek ujian SMP tingkatane kok wajib apal tahlilan, sing gak apal gak oleh melok ujian. Walat donya akhirat sampean wis dadi putusane pondok Sunan Derajat. Kadek melok ujian SMP durung apal tahlilan, dongakno muga-muga ilmune gak barokah. Ayo. Awas temenan lho.
Sunan Derajat iku sing pesen temenan. Gak peduli NU, gak peduli Muhammadiyah, nek sekolah no SMP Sunan Derajat kate ujian SMP wajib apal tahlilan. Mergo apa rungokno dalile nggal siji kene kepengin nyeret murid-murid pondok Sunan Derajat cek iso mlebu swarga, cek iso dadi wong kaya raya nok swarga dengan berbagai cara kene usaha macem-macem cara lan gak aji-aji pengawuran ya. Ana dawuhe siji-siji Kanjeng Nabi sing cerita Fadlu sholat utai utamane maca sholawat wassalam, maca salam ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi. Wis dosa iku macem loro. Ana dosa urusan sampeyan karo Allah, jareno Al-Qur'ane hamblu minallah. Ana dosa antara sampeyan kali sampeyan, jareno Al-Qur'ane hamblu minannas. Dosa antara sampeyan karo Allah iku enteng resikune, soalnya apa Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Asal sampean gelem ngangkat tangan sama njuk sepuro lantaran maca kabeh apa sing tak critakno mau, resi di sepuro sedaya. Tapi dosa sing antara sampeyan kalau sampeyan antar manusia, Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan. Selesaikan sendiri. Nek sampean gak gelem menyelesaikan, sida totalan nok neraka temenan sampean. Cocok karo dawuh Gusti Allah Al-Qur'an, nek sampean kepengin disepuro sapirake dosa sampean, dosa antara sampean karo Allah, dosa antara sampean karo sampean, nok Qur'ane Gusti Allah ngendika. Weleh-weleh Gusti Allah ngendika no. Kusarate fa innallaha ghafurur rahim, Gusti Allah bakal nyepuro dosa sampean. Syaratnya ana 3. Gusti Allah cerita, engko critakno sambil mlaku alon-alon. Lah terus kaya apa Pak nek dosa antara manungsa kali menungsa, nek Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan, ojo kuwatir. Gusti Allah gawe pengacara sing canggih setengah mati. Pengacarane Gusti Allah ku sapa? Kanjeng Nabi Muhammad. Sapira kae dosa sampean nek Kanjeng Nabi sing belani dadi pengacara sampean, no problem. Ya. Sapira kae kesalahane Pak Inggi nek didekengi bupati, no problem. Sapira kae dosane polisi nek dilindungi Kapolri, aman. Sapira dosane antara sampean karo sampean nek dibelani Kanjeng Nabi, aman. Tak ngono, Kanjeng Nabi ku alate Gusti Allah. Kanggo apa? Belani mati-matian sampean besok nalikane duwe urusan antar tetanggan sing Gusti Allah gak mau ikut-ikutan. Kate sampean duwe dosa karo tangga sampean gak ditulungi Kanjeng Nabi, kelongkongan mlebu neraka sampean. Pak, apa Gusti Allah gak kuwasa ta nyepuro dosa-dosa kita? Sing urusan kare tangga kate ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi, sunnatullah. Begitulah Gusti Allah gawe tata cara, nek diseleksi iku ternyata padha. Jaran Al-Qur'ane walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Nek diteliti Gusti Allah nggih apa-apa kena dititeni ternyata padha. Contone apa gak kuwasa ta Gusti Allah marasno bocah-bocah lanang nalikane lara kanthi ngenteni ditulungi Pak Dokter. Ayo Pak Dokter iku alate Gusti Allah kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara. Kate sampean lara gak ditulungi Pak Dokter, berangkat ring kuburan temenan sampean, mati saknalika.
Pak dokter alate Gusti Allah kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara tapi dadi tata cara. Pak dokter gelem nambani sampean nek sampean bayari. Sampean gak bayar, gak kira ditambani. Pak dokter aku lara kanker, aku tambano aku mau bayar, ditambani apa gak kira-kira? Gak ngurus, mati kaya wis. Luwih akeh sampean bayari Pak dokter. Luwih cepet Pak dokter nulungi sampean. Sampean bayar saiki ditulungi kari-kari. Kanjeng Nabi yo ngono. Kanjeng Nabi gelem nulungi sampean bisa nang akhirate sampean gelem bayari Kanjeng Nabi. Bayare akeh ditulungi didhisikno. Bayar saithik ditulungi dikarekno. Pak, bayar Kanjeng Nabi ngangge nopo? Nopo ngangge yatra? Ora, Kanjeng Nabi gak arep dhuwit. Gak kaya Pak dokter. Lah bayar Kanjeng Nabi ngangge nopo? Ngangge ngakeh-ngakehno maca selawat. Maca selawat nyorok Kanjeng Nabi. Luwih akeh selawat sing sampean waca besok sampean ditulungi didhisikno. Maca selawat kadang kala nulungane dikarekno. Ayo sapa sing dosane akeh mbek tangga, gentonan, bucukan, nyolongan, sing akeh maca selawat jeleren-leren sebab iku wis dadi tata cara nek Jawa. Nek ana bunga-bunga sama dikumpulno, ana kemantenan, ana sunatan, ana walimah jenenge anake. Ayo lha apa sing didhisikno? Selawatan. Sampe direwangi ngadeg-ngadeg nalikane ana selawat diwaca. Ngurmati mgo riwayate lahire Kanjeng Nabi diwaca. Padha karo nalikane polisi-polisi nok lapangan nglakokno lagu Indonesia Raya Merdeka Merdeka. Yo kare gak ngadeg tempiling polisi temen sampean. Wani sampean. Wani. Semono gone ana riwayate lahire Kanjeng Nabi. Diwaca sampean gak ngadeg tempiling malaikat temen sawan pelecehan namanya itu. Mosok ana lahir Indonesia diwaca merdeka merdeka ngadeg lahir Kanjeng Nabi diwaca asyraqal badru alaina gak ngadeg. Iku arane pelecehan. Wong sing ganti aturan gak gelem ngurmati kebuangeten. Jadi keutamaan sing luar biasa titeni yo nek ana riwayat lahir Kanjeng Nabi diwaca tola al badru alaina asyraqal badru alaina. Nek tola al badru iku riwayate Kanjeng Nabi hijrah. Nek asyraqal badru riwayate lahir Kanjeng Nabi gak padha lho. Ngono sampean ngawur. Nek kapan memperingati tahun baru nek ngadeg-ngadeg sing diwaca tola al badru alaina. Nek mulutan sing diwaca asyraqal badru alaina. Mirip tapi gak padha. Penyanyi-penyanyi dirungokno iku aja nganti keliru. Ku siji lho. Dadi maca selawat iku nodong sampean supaya dosa sampean antar menungso mbisuk ditulungi Kanjeng Nabi, supaya gelem maca selawat nek ana acara-acara kemantenan dijak selawatan dhisik. Iku lah carane Wali Songo dengan istilah kenek iwake gak budek banyune. Gak usah rame-rame moro-moro sampean mlebu swarga. Wis diteni temenan aja dilalekno. An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ngendika sapa Rasulullah, manut ae sapane wong saleh iku maca selawat man. Saleh iku maca selawat man alayya marang ingsun Kanjeng Nabi wahidatan sepisan. Sholat mongko paring rahmat sapa Allah asrone ping 10. Rawahu Muslim. Sampeyan maca sholawat pesepisan akan mendapatkan pertolongan dari Tuhan 10 kali.
ane maca salat ping sedasa 100 kali. Kadean yo aja lali wajibno dhewe awake ngake-ngake no maca sholawat. Soal susunan kata-kata aja dikeker-ekeran. Kadang eker-ekeran perkara susunane maca gak tau menungso. Eker-ekeran carane mergawe gak tau menungso. Akeh lho wong daerah Paciran eker-eker susunan kata-katane. Bah sampeyan sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong ngono kok dadi perkara yo. Wong peciran kebuangeten. Utekmu kok delendi yo, utekmu delendi. Ping 52 lho Gusti Allah ngendika afala taqilun, afala taqilun. Wong ciran utekmu lho gunakno aja plongak-plongok. Quran lho sing ngendika, wong gegegeran. Ana sing muring-muring Allahumma sholli ala Muhammad. Gak apa-apa, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Gak oleh iku sapa ta sing ngulangi ngono kuwi yo. Alasane latu sayyiduni. Sayyidina padha karo Kanjeng Nabi. Sampeyan ngene Gusti Kanjeng Nabi ku sayyidina cara Jawane. Mosok cah wong kene dene ana wong ngomong Pak Harto, Soeharto kene mangkel kok cah kok kebangetan yo mbok yo Pak Harto. Kering Kanjeng Nabi mosok kok Muhammad ya gak pantes. Kanjeng Nabi Muhammad kayak kanjeng iku cara Jawane, cara Arabe sayyidina. Kemana dikai Gusti Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad cek duwe tata krama. Wong Kanjeng Nabi ngendika ana hadis ana sayyidu waladi Adam, aku iki gustine anak turune menungso. Soal susunane terserah. Kene dhewe sampe mbek guruku ditodong maca sholawat nariyah. Sholawat nariyah iku kaya tahlilan. Solawat sing dikumpulno dari sebelah kono, sebelah kene, sebelah kono dikumpulno dadi siji, arane sholawat nariyah. Kene diwajibno kiai ku maca sholawat nariyah mulai tahun 68 swidak 8. Kiai sing kondang gak karuan biyen tukang gembleng wong NU sak Indonesia. Omahe biyen kok Kertosono kene dipesen tak eling-eling sampai saiki. Fur nek awakmu kepengin dadi wong paling sugih sak desamu, ora ana sing iso nandingi sugihmu. Kon besok butuh sugih donya brana kanggo dandani pondokmu. Solali-ali ben mari sembahyang maca sholawat nariyah ping 11. Ping 11 terang-terangan njaluk sugih donya brana. Kene maca sholawat nariyah ping 11 mulai tahun 68. Kene biyen kere gak ndek apa-apa. Mergo mondok sangu ndolek-ndolek. Kadang sedina mangan, rong dina gak ndek apa-apa. Kene mondoke kaya karyawan lho biyen. Tapi barokah maca sholawat nariyah lah kok iya temenan. Maca sholawat nariyah 10 tahun durung ketara. Bareng sekitar 15 tahun, sekitar 84 kene baru ketara. Duit teko dhewe-dhewe sampai iso bangun pondok sakmene gedene. Gak ada tarian jaluk bantuan ngalor ngidul dikeki arep tapi tarian moh. Masjid sakmene gedene iki lak sakwise masang marmer wong desa ngerti teko ndi duwike. Sadurunge gak ngerti, mulai mondasi lho. Duit teko dhewe-dhewe wong desa gak ngerti. Wong kene bangun masjid iki termasuk dihalang-halangi sebagian besar wong desa kene. Karepe gak oleh masjid dibongkar, gak ngurus, tak bongkar ae. Kuburan 73 no kono sing lunggono kono batu Bekasi kuburan keduk kabeh. Ngenteni wong desa oleh gak sida. Wis gak urun ya wis sing penting menengo. Ya wis. Madrasah no kene bongkar, guru-guru madrasah ndi ayo muring-muring kabeh.
Aku di kartu merah mbek guru madrasah. Ditulis abang-abang gede-gede. Mau dibawa kemana kita ini? Wah, omonganmu. Bareng madrasah dikekno apike marang guyu-guyu. Mbok sing mimpin sapa biyen niku? Tulisane abang-abang gede-gede. Nang ngenteni oleh gak sida lho moro dadi apike kaya ngene. Wis sampe mari. Durung dim anu slep iki bisa mari kok bisa gilap pipi sampean iki. Lho nyatane dhuwit teko dhewe-dhewe. Nek kapan kesulitan Gusti Allah sampai turun tangan pribadi. Di antara bukti Gusti Allah turun tangan pribadi yaiku kepalane pabrik semen Tuban. Padahal mbek aku rapete setengah mati, aku sering kono dikongkon ngulang ngaji. Tapi mergo gak mbantu semen rene kepeksa Gusti Allah turun tangan. 600 sak semen teko pabrik semen Tuban diperintahno direktur kon kirim ring toko Lestari Lamongan. Lah kok dadakan supire iku weleh-weleh dipetuki karo kepala pabrik semen jarine lho. Iki kirimno ring Masjid Pondok Sunan Derajat pas kene ngeduk pondasi gede-gede. Langsung kepalane pabrik sing ngongkon semen digorene surate diwaca barek bolo-bolo iki dudu rene Pak, iki kanggo ring toko Lestari Lamongan. Mboten sing ngongkon kula kepala sendiri. Ngomong muni goreng Pak masjid nggone pondoke Pak Gofur kono. Kula sing ngongkon kepala piyambak mboten jarine wong semen didono kene 600 sak. Warek semen didono digembangun diadekan keliru temenan. Supire dipisoi ketuane. Wah bareng ngomongnya aku kapok. Iki gendruwo sing ngongkon ae wis kadung tek mau apa ya ngileni lho kepalane. Kagaruan lho iki lho Gusti Allah sing turun tangan sampai semen iki lho gendruwo turun tangan. Mbok malaikat mbok gendruwo, mbok Sunan Bonang, mbok Sunan Derajat. Iku weleh-weleh ya bukan dongeng tapi temenan salahe. Wong kene sing nata pondasine pabrik semen nang biyen gak urun. Ya kepeksa. Ayo turun tangan. Ayo iku atine iso mbok iya. Ya mesti dikirimi gak usah gendruwo turun tangan ngono. Dah maca selawat besok supaya sampean dibelani mati-matian Kanjeng Nabi, didamekno karo wong sing sampean gento duwike, didamekno karo sing sampean korupsi duwike, sampean pisoi sampean rasani. An Nabi Talhah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ja'at qasaba Rasulullah zata yaumin dalam sijining dina wal basyafi wal bishr utai bunga fi wajhi dalam peraupane Kanjeng Nabi teko kato kok mengsem guyu semrengah bunga. Ada apa ini kok dongaren Kanjeng Nabi teko mengsem mau ada apa iki? Fakulna moko ngucap kita inna saestune kita iku lanaro yektine ningali kita al-busyr ing rasa bunga fi wajika ing dalam peraupan panjenengan. Kanjeng Nabi jangan ketinggalan kok mengsem guyu bunga perasaan sampean sawangan enten apa Kanjeng Nabi? Faqala Rasulullah ngene ya tak kandhane rungokno inna usa temen kelakuan iku atani nekani ing ingsun al malaku sapa malaikat getas malaikat Jibril teko rene cerita kaya ngene. Faqala mongko ngendika sapa malaikat Jibril ngendika ya Muhammad Muhammad inna rabbaka sak temene pangeran sira iku yaqulu iku ngendika sapa rabbuka. Kanjeng Nabi Gusti Allah ngendika ngeten kaya apa Jibril amayurdi ka annahu la yus amayurdi ana ta ora ngridakno ka ing sira Muhammad annahu sak temene kelakuan iku la yusolli ora maca selawat
alaika marang sira ahadun sapa wong suwiji illa sholaitu angin paring rahmat ingsun alaihi marang ahad asron ping 10 wala yusalim ora maca salam sapa ahadun alaika marang sira ahadun sapa wong suwiji illa salam angin paring keselamatan ingsun alaihi marang ahad asron ping 10 rawahun Nasai. Gusti Allah langsung sing ngendika nek sampean gelem maca selawat ring Kanjeng Nabi pisan Gusti Allah paring rahmat sampean ping sedasa. Nek sampean maca salam ring Kanjeng Nabi sepisan Gusti Allah paring slamet sampean ping 10 lho. Iki dawuh Gusti Allah, lah ngene kok ana wong maca selawat kok dipisoi dilokno. Menungso aneh wae. Ayo titeni kabeh sampeyan niku supaya sampeyan jek sregep maca selawat dikoordinir. Nek ana kumpulan muslimat gak pantes nek muslimat kumpul gak maca selawatan. Maca apa? Halo Bandung. Ono ae. Iki kumpulane wong Kristen ae. Muslimat patayat. Lah iku nek kawan kumpul-kumpul aja lali sholawatan. Kok maca sholawat sepisan Gusti Allah janji nyepuro ping sedasa. Maca salat sepisan Gusti Allah janji sama diangkat derajat sampean ping sedasa. Urusan antar manusia Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan, tapi Kanjeng Nabi sing bakal belani mati-matian. Sapa sing dibelani? Wong sing ngake-ngake maca sholawat. Wis wajibno dhewe nek iso sholawat nariyah kaya kene monggo, gak iso sak karepe. Cek sallallahu ala Muhammad, cek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sak karep sampean. Sing penting wajibno dhewe awake wong khet oleh maca sholawat, gak apa-apa, kurang penak apa. Kesempatan waktu kheta dilarak ae sholawatan pumpung gak oleh maca Quran lah ngono mestine. An Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya manutai sapane wong shalla iku maca sholawat man alayya marang ingsun sholatan kelar maca sholawat sepisan wahidatan kang sepisan sallallahu mongko paring rahmat sapa Allah alaihi marang man asra sholawatin 10 rahmat wa khuttat lan den lebur den sepuro cara saandu sange man asru khati'ati 10 kesalahan warufatan dan angkat lahu maring man asru darajatin apa 10 tingkatan rawahun Nasai. Nyeritakno ya hadis sapa Imam Nasai. Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing gelem maca selawat sepisan marang aku wong mau bakal oleh rahmat 10 kali, dosane di sepuro Gusti Allah 10 dosa, derajatnya akhirat diundakno 10 tingkatan. Kanjeng Nabi lho sing ngendika, sapa ape gak percaya? Ayo, wong ngene kok gak gelem maca selawat. Nek ana maca selawat dipendeliki, iku bangsane menungso tah kelinci kok aneh ae. Wong maca selawat iku api-apike kelakuan, lapo tak kok gedeng karo selawat. Menungso kok kebangetan. Wong selawat kok gedeng iku lha opo? Diteni temenan sing seneng maca selawatan iku perintahe Kanjeng Nabi, perintahe Gusti Allah. Gusti Allah merintahno sampean maca selawat iku nyolok mata. Gak tau Gusti Allah merintahno kelakuan opo ae. Kaya Gusti Allah merintahno sampean maca selawat. Gusti Allah merintahno sampean salat susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja.
Gusti Allah merintahno sampean nglakoni poso, susunan kata-katane no Al-Qur'an biasa-biasa saja. Bareng Gusti Allah merintahno sampean maca selawat nyolok moto. Coba sampean angen-angen sing dawa. Gusti Allah ngendika ngene no Al-Qur'an. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Cara Jawane Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Quran iki Gusti Allah maca selawat, malaikat maca selawat. Ada apa ini? Kok moro-moro Gusti Allah ngendika kaya ngene iki? Ayo terusi ayat kaya apa? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ora menungso aja dilalekno temenan menungso. Awakmu kabeh supaya padha ngakeh-ngakehno maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad temenan, aja dilalekno, aja dilirwakno. Temenan lho, aja dilalekno. Quran ca iki Gusti Allah gak mek ngongkon tok sampean maca selawat, Gusti Allah ya maca selawat. Malaikat gak mek nyerokno tok sampean maca selawat, malaikat ya maca selawat. Mosok ya Gusti Allah wis maca selawat dicontoh. Malaikat wis maca selawat digawe contoh. Lah kok sampean gak gelem maca selawat, malah ana maca selawat dipendeliki. Ngene kok wani urip yo, karena berangkat ring kuburan ae. Ki dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho, dawuhe Gusti Allah apa tak kok gedeng selawatan, lha apa tak kok gedeng tahlilan. Wong tahlilan selawatan yo alat kanggo nglebokno swarga sampean. Dalile tak waca nggal siji sampai dadi pirang-pirang dina ngene iki. Syahadatu alla ilaha illallah. Utaikin perang maca syahadat marang Allah indal maut nalikane arep mati. Sampeyan kabeh ape mati, bocah wedok sampeyan akeh iki kabeh ape mati. Balapan gal siji sitok gak ono sing ketinggalan, mati kabeh. Sing kudung abang, kudung ireng, kudung putih, kudung ijo padha ae. Mati sedaya, sing gak kudungan ya tambah dhisiki mati. Sampai mati kabeh jekro. Nek iso sadurunge mati terakhir sampean lha apa? Maca la ilaha illallah. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala Abi Sa'id Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu padha ngulangono sira kabeh, padha nalkina sira kabeh mautakum ing wong-wong mati sira kabeh. Mauta iku maknane asline wong sing wis mati baru diarani mayitun. Nek durung mati gak kena diarani mayit. Wong mati pirang-pirang diarani mauta. Kanca-kanca sampean sing wis mati iku ulangono talqinen la ilaha illallah. Rawahu Muslim, hadis sahihu Muslim. Iki dalile nek ana wong mati mari diurugi dikongkon nalkin. Ditalkin apa la ilaha illallah. No hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika yaiku wong mati iku luwih krungu timbang sampean. Lho Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Ayo waktu Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi, waktu Kanjeng Nabi ngadegno sumur ana ing mari perang Badar. Kanjeng Nabi ngene, Abu Jahal sampean buktekno yo apa sing dijanjekno Gusti Allah. Abu Lahab. Umar Kanjeng Nabi wong mati kok diomongi. Le Umar, wong mati luwih krungu timbangane sampean. Wong mati iku keluar dari bodi. Bahkan jare no hadis sahih gladuk-gladuke sikile wong kesandung maesan wong mati krungu. Sebab itu gak salah nek wong wis mati ditalkin la ilaha illallah. Iki perintahe Kanjeng Nabi no hadis sahih rawahu Muslim.
Adapun mauta dimaknani wong arep mati iku arane takwilan bukan makna asli. Iki diperkuat kanjeng Nabi ngendika thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Saman dikongkon belajar mulai lahir sek cower-cower nok gendongan sampai ilal lahdi wis nok njero luwangan diuruki hadis sahih. Nok njero luwangan diuruki saman sek dikongkon ngaji perintahe Kanjeng Nabi iku cara Jawane ilal lahdi. Nok njero luwangan wis diuruki sek dikongkon ngaji. Lah ngajine kaya apa? Kanjeng Nabi ngendika lakinu mautakum. Wong mati sampean niku sampean ulangi la ilaha illallah ngene ditakoni malaikat mungkar nakir iso jawabi. Soale putusan terakhir iso sampean bejo miliatan tahun utawa cilaka miliatan tahun nalikane sampean ditakoni malaikat mungkar nakir. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir iso jawabi alamat bejo triliunan tahun. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir gak iso jawabi alamat cilaka triliunan tahun. Lah pitakone iku bola belum tentu. Nek wong pinter iso jawabi, iso gak iso jawabi iku gumantung apik lan eleke tata kramane. Supaya iso jawabi Kanjeng Nabi pesen lakinu mautakum la ilaha illallah. Nek ana kancane mati diulangi la ilaha illallah. An Abdillah ibnu Ja'far qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum la ilaha illallah al-hakim al-halim al-karim. Niki malah doa mana iki? Wong-wong mati sira kabeh ku ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim al-halim. Gusti kang banget sabare al-karim kang mulya. Subhanallah rabbul arsyil azim. Mau suci Allah pangeran wong aras kang agung. Alhamdulillah rabbil alamin. Iki perintah Kanjeng Nabi nek hadis sahih lho, jangan dibuat main-mainan. Kanjeng Nabi pesen nek ana kanca sampean mati ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim. Subhanallah rabbul arsyil azim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sahabat-sahabat yo gawok Kanjeng Nabi. Qalu rasul, qalu sahabat, ya Rasulullah, kaifa iku dos pundi lil ihya kedue wong-wong sing sek urip lho. Lah nek wong mati mon sek kengen ngilingno ngandani lah tiyang urip kaya napa Kanjeng Nabi? Napa wong elip ya buta, wong urip ya buta ditalkin, buta diulangi kaya wong mati. Iki jelas wong mati lho, dudu arep mati iki. Qala Rasulullah ajwadu luwe apik gek wong mati pitika ngandani apa maneh wong urip ya tambah mbahne kok ngandani kaya sampean bendina tak kandhani iki perintahe Kanjeng Nabi supaya sampean eling wis mati ae sik dikongkon nalkin kongkon ngulangi, bahkan gak la ilaha illallah tok tambah ditambahi maneh. Rungokno dititeni ikilah dalile wong mati wis mati sik ditalkin. Jare gak ono dalile le sapa sing ngomong ngene iku, alasan apa iku? Wah pirang-pirang dalile no hadis rawahu Ibnu Majah, nyeritakno hadis sapa Ibnu Majah an Mu'adz ibnu Jabal radhiyallahu an qala Mu'adz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutahe sapane wong kana iku ana apa akhiru kalami pungkasane omongane man iku la ilaha illallah dakhala moko mlebu man al jannata ing swarga. Kanjeng Nabi ngendika lho, sapane wong sing pungkasane omongane
ngucap la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Kate ana wong ape mati iku kudu diulangi, dituntun maca la ilaha illallah. Nek maca meneng, aja terusno ya. Ngene ngomong maneh diulangi maneh, la ilaha illallah. Asal durung ngomong apa-apa jarno ae. Ngene ngomong maneh diulangi maneh, la ilaha illallah. Aja dijak zikiran ya. Lah wong gering nemen ape mati ta, ayo la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ujiate goblok arane. Dadi maksude terakhir omongane wong mau la ilaha illallah banjur mati. Rawahu Abu Dawud, nyeritakne hadis sapa Imam Abu Dawud.